Wilujeng dalu selamat malam Mbak April. Wilujeng dalu selamat malam Bapak Purba. Ya ya, sithik sing cilik kecilian, sing gede gededenan. Kaya angka 10 Bapak. Sing kuru-kurunen, sing gede kelemonen, Sing cilik cacingen. cacingan-cacingan. Lho nggih to. Ya ora wah, jane nyenengke tenan iki sing pinarak wonten tengen panggung nggih. Matur nuwun sedaya mawon sami mirsani ngajeng panggung kiring Sampai panggung. gelar layar Bapak. Wah, komplit pokoke. Mohon iki Bu, pangapunten nggih, mengkene ana sing rada gremet-gremet ndagake miring. Napa niku? Ana orang-orang golek guwa. Guwane pundi? Ya mbok sing duwe kuwe aku ora duwe Lho kok. jenengan kok ngertos gua? Sing ning omah ana ngono lho. Gone sinten, Pak? Alah, kok tak dudono? Mosok anten. Ana. Nggih pripun? Ono. Bentuke piye bentuke? Piye, Bro? Alah ngene. Bentuke piye, Pak? Ayo. Aku wis lali. Aku wis ora tau dolanan guwa belas pirang-pirang nyangen Kok iki. iso lho, Pak? Andean yang mulih turu klemprak, mulih turu klemprak. Blas. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing